Wonten negari ingkang gemah ripah loh jinawi tata tentrem kerta raharja. Wonten salah satunggaling pangeran ingkang gesangipun sarwa kacekapan. Pangeran Kalawu inggih punika putra mahkota ingkang badhe nglajengaken tahta kerajaan. Ananging Pangeran Kalawu boten marem kaliyan gesangipun ingkang kacekapan. Pangeran kapingin lelana Nasakwana. Pangeran kepingin madosi jati dirinipun ugi pengalaman gesang. Menika kawitan nglampahi gesang ngantos manggihaken sisihanipun inggih punika laré estri ingkang sae manahipun tuwin ayu pasuryanipun. Kalih kaneman mlampah ing wana ningali kaanan keringipun boten wonten kewan tuwin peksi ingkang saged dipun buru. Kaneman Bagus Kalawu kaliyan pandherekipun kaneman nau sakyetosipun pangeran ingkang lelana kangge pados jati dirinipun gesang. Bejo, kowe ning endi? Bejo. Pangeran. Panjenengan wonten pundi, Pangeran? Aduh. Kowe kuwi ati-ati ya. Ngapunten, Pangeran. Kula mboten ngertos Pangeran enten wingking kula. Rene, aku arep cerita. Wonten napa, Pangeran? Kok ora ana kewan dina iki ya? Inggih, Pangeran, kepen sanget. Sapa kuwi, Jo? Coba aku dak uluk salam ya. Kula mboten ngertos, Pangeran. Kula nuwun, Simbok. Dalah. Sapa kowe? Kula tiyang ngumbara kok, Mbok. Ngapunten, niki dusun apa? Iki dusun dadapan, Le. Kowe arep ngopo ning kene? Kula badhe ngumbara, Mbok. Ananging kula mboten ngertos marginipun. Wah, ya wis. Kowe melu mbok wae piye, Le? Tak dadekke anak angkatku yen kowe gelem. Wah, inggih, Mbok. Kula purun, Mbok. Wiwit saiki kowe dadi anakku. Kowe dak jenengke Ande-ande lumut ya, Le. Inggih, Mbok. Enjang menika Mbok rondo nembe kempal kaliyan putra-putrinipun. Putrinipun sampun ageng-ageng tuwin ayu-ayu praupanipun. Putra-putrinipun dipun paringi nama Kleting Ijo, Kleting Biru, Kleting Abang lan Kleting Kuning. Kleting ijo, abang lan biru diugung utawa dialem. Dene kleting kuning asring dipun dukani. Kleting ijo, abang, biru padamelanipun enteng-enteng. Wonten kleting kuning dipun paringi padamelan ingkang awrat-awrat. Kalebet ngimbahi rasukan saha ngimbahi dandang wonten lepet. Anak-anakku sing ayu-ayu, rene, Nduk. Inggih, Mbok. Ngene, Nduk, ana pawarta sing wigati banget. Pawarta menapa, Mbok?
Inggih, Mbok. Enten apa to? Kowe ngerti to? Mbok Rondo Dadapan kuwi duwe anak sing bagus banget. Jenenge Ande-ande Lumut. Oh, ande-ande lumut. Bagus. Wah, kula purun, Mbok. Yo, Mbok Rondo Dadapan gawe sayembara kanggo ande-ande lumut sing lagi golek garwa. Wah, purun sanget, Mbok. Yo, mengko mbok arep dandani kowe supaya dadi putri sing ayu-ayu. Sapa ngerti salah sijine kepilih dadi garwane ande-ande lumut. Iya, Mbok. Purun. Wah, mesti aku sing dipilih mengko. Kan aku ayu. Ora bisa. Mesti aku sing dipilih ande-ande lumut. Dadi garwane. Aku luwih tuwa saka kowe. Kudune kowe ngajeni aku. Aku mengko sing luwih duweni hak dadi garwane ande-ande lumut. Wis. Oh, malah ribut dhewe. Ora dadak padu. Ala-ala simbok ra ayu-ayu mesti payu. Rasah padha udul bab bojo. Inggih, Mbok. Boten dangu malih kelenting kuning ingkang saking wau mirengaken pirembagan sedherekipun ndatangi Mbok Rondo lan matur. Mbok, kula badhe matur. Matur apa? Apa wis rampung gaweanmu? Sampun, Mbok. Ngaten, Mbok. Kula inggih kepingin nglamar dados garwanipun ande-ande lumut kados Mbak Yu kula. Oh, ya wis. Rene dak dandani kowe. Mbok Rondo saestu ndandosi kelenting kuning kanthi dandusan ingkang awon. Tanpa wedak malah dipun coreng angus dandan. Ya wis, saiki kowe ngumbahi klambi-klambine Mbak Yumu karo klambine Simbok kali kono. Inggih, Mbok. Muga-muga sing diterima dadi garwane ande-ande lumut yaiku salah sijine anak-anakku, dudu kelenting kuning. Kelenting kuning nampi pandonga awon saking simbokipun kanthi